Neng layah lambah beda lah. Oh, tak kira neng layah lambah-lambah kuwi. Layahe sopo kaya? Lho tak kira iki. Tekan rejak jeruk kuwi lho. Neng layah. Lambah-lambah ki apa ngono lho? Oh, iya, Deng. Nyane iki mbok sekenanan. Oh, iya. Maksudku atuhu kok tekan neng layah kuwi iki piye to? Yo maaf. Nek iki dibayar iki yo sekenanan ngono. Wong iki kae piye to iki? Enggak, Bu, sing ajeng ngremuk kula monggo. Monggo, Bu. 50.000. Wong nyanyi kok tekan layah, apa masak apa piye to? Lo mati. Biasa. Sing tenanan. Nggih, nggih ndoro nggih. Lah sing tenanan tak nyanyi iki sing bener ngono. Nggih ndoro. Iya. Di syuting, Mas. Ayo dilanjut. Jangan kaget to. Wayahe kula seneng tek. Wong ini lambene loro ya ngono kuwi. Lah nak loro piye? Nek kan ngene ngomongne piye? Ngomongne piye? Iya ya, loro. Nek loro ki piye? Isor dhuwur, Bu. Lamun ado cakete ngang. Aja demek-demek to. Ati prakene apa sate kene? Lamun ado caketing ati ati ini neng geger lah kene kok pas ae ati kok empuk mangga yen setya tansah mulat sita asih tuhu bindu mimilan mintuno hanya tepi wajib ayo bareng mangga bareng kak penak to oke siro lu pose ya ayo ben kita kompak lo ya si tindingane to kowe iki kaya oh ya si ayo tindingane lu tindinge mas tindinge neme mas wahyu Sit. Kok pengen iki jumono kaya ya Allah. Si. Oke. Halo halo. Si. Mangger pales lah banteng. Siro. Sit tak hitung sit wong ayu, wong ayu ae. Si. Si. Kok pengen jumono. Si pasna kae lho, kok pengen men. Oh, alah pas endi to. Kok iso yo nyambut gawe. Iki. Sampe sepira to, Cik? 6 kaya oji deh tak kira 6 lho cik ayo aja nganti salah cik lalu si da iki piye to ya rada dhuwur sithik si ndek sithik si to moga-moga ya ayo sing tenanan to iki syuting bareng ayo si to Sito asih tak Lah kok angel kok ya ditutne kok ya kuwi nyengkok kok ya Enggak sama lu Rame lu ya tengok Sito asih Turi punting ditandur neng kebon agung turi punting ditandur
cero Dewi ngengkang kegedean turi tunggu kegedean apa mau? Kegedean apa? Kegedean turu apa mau? Turi apa? Turi! Nasa! Kegedean turu oh lah gak kerumuh kegedean turu oh gak kerumuh pabia garingan mas rojo ngaku gamelan ya aja turi, turi putih hati tandur nengkep ponake turi, turi putih di tandur nengkep ponaku asak ranjang isine jeruk Dewi ngengkang kegedean turi turi putih kok kono terus ya nyine tapi ya toh apa kleru kleru turi turi putih terus bukan bu di tandur nengkep ponaku turi turi putih di tandur nengkep ponaku asak ranjang isine jeruk Dewi goyang kegedean turi turi putih masuk ora barbar kegedean turi nek enak lamat puska setyo tunggu lho mas saya moga-moga dhewe enak mas nyanyi kadane MC lucu yo ngene lho Bu Dek iki nganggur asem tenan kok gak roh nomor teleponku entore lagi meromosekke lho iki. Lah iya, dia ini nganggur aku. Masa? Gak main. Lah. Aku kang setia satu wendi yang nanti alun-alun saiki mboten ngeten iki lho. Tenan, kula niku nek kalih bojo kula niki lerah napa-napa kula ladeni kok, Bu. Selamat nggih, Bapak, Ibu. Nggih. Muga-muga dados pasangan. Lha alon-alon to iki kaya ngeret-ngeret kok karo bojo kok ngeret-ngeret kok terkae lho. Wadah, warahmatullahi. Mbak Lintang, Mas Besti, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah sukses selalu. Cepet diberi momongan. Nanti kalau diberi momongan berapa kira-kira? Nanti kalau punya momongan kira-kira berapa? 12. Kak Rahman. Mbak Lintang berapa? Ngalahin Gen Halilintar. Wae pian sak kuwate masih jare. Nggih, mugi-mugi kasembadan, nggih. Sugeng ya, Bu. Aniko. Siang Mas Priyatno. Mugian ku berkaing miki andi ngomong tansa limpah tanyu la
matur sekecaaken muga-muga tansah barokah. Bahagia selamanya, selamat donya akhiratipun nggih. Sapa gelem enak rasane ati temukul eling pengarane. Ati Allah Allah rono larane iku tandha tetep iman Islam. Amin. Bahasa Jawa tapi senyum terus. Kelihatan kalau terkesima, suka. Sama MC-nya mestinya. Mbak maksudnya seneng kalih MC-ne nggih. Matur nuwun Tika. Iya, nyanyi dhewe. Para lenggah para tamu ingkang badhe donos wonten masipun nggih dipun sumanggaaken ajeng joget nggih monggo ajeng duwet nyawer nggih monggo nggih pokoke dipun sekecaken lumantar PJP musik ya ta mugi antuk berkah iki spesial Pak Gum, Pak Gianto, sak dutra kula wongso. Pak Gianto, sak keluargi, ugi besan. Wong akrami tutu mang syuting Pak, pupung pinanggih Pak. Bondo tutu melu anggere nang syuting. Rupa lah, meletre malah lupa.
Pak Bardi menawi nyuting pun ngandap pun nginggil. Pokoknya niki netok mawon Pak. Among ati pawi tane luput pisan. Aku tak bisa yang ngelak. Kok radil. Mau dulur wedok Dewi Sugiyarti mayat Dewi didampingi kok saiki arep tinggal lucul kok de enak men ngelak. Alang kok ngelak iku sok kena disemayani. Alah. Papan 50 ora tok ngombe. Luput pisan. Penyanyi kok malah koyo dilapi es krim. Luput ya luput. Ngono orang rumang sani untuk pasangan kabeh ngono kok ora sik utuh yo sing loro ki asine wis entek wi alah sumprit to arep dhewe kena dicopot ora sumprit ayo mbok pokoken ayo alah pokoken aku ora arep buka wirangmu ning kene alah sumprit ning kula nate ngertos Pak pas dandan ape pasang untu sing dua itu yang depan iki pasangan Pak asine penompong niki ning yo ora apa-apa bapak-bapak iki ngerti luwih percaya aku apa luwih percaya iki ngono ya to. Mesti sing jelas nek Pak Degimen luwe percaya aku timbang iki, nggih ta Pak Degimen nggih. Lho kok nggih lho, Dek? Lah Pak Degimen e CS berat kok. Yen gampang luwe. Kowe aja kuwatir nek aku gak nek nyetrum karo iki. Kowe iki tak bolak-balik ngingeti TV ae lho. Dikro. Sapa laras ta? Ras. Aku wis jinak ras, wis ora. Yen nang. Ala sing temen to kuwi mau. Teko luput lah alah. Lup. Malate luput. Luput pisan. Kenapa pisan? Kayak ngaji aku dek. Yen gampang luwe gampang kok atiku deg-degan ya sandingan karo seliramu iki apa iso to tenan ah sumpri biasanya deg-deg apa iya? Apa lho ki? Apa iya toh? Apa mergo untuk pasangan? Alah apa iya? Sing banter sisan. Apa iya? Nabe tang jebal sisan. Iki nyambut gawe gak seneng karo aku ya gak apa-apa lho. Alah aku seneng banget toh Mas Begel karo kowe iki sumpah ya Allah. Dalem? Lu ditarik ae ya Allah budek. Budek nyenan kok menegainya. Ya enak. Iki tengah ngendi toh ki? Ya, yo. Ya enak. Sing apik. Ya aku tunggu nuke mau ayo. Elang elang. Lah. Kaya bawa kaya aku melihat ya. Kalah aku. Tan kena ti numbas arto. Pas bawane aku ora begitu di pas Mbak Dewi mah koyo dipek-pek ngono saiki kok sansaya malah dindelewer-ndelewer ge. Ya aku asline ngelak ya, Bu. Hah? Ngelak. Tak ngombe sik. Ya, ndang ngombe. Ya. Ayo, 1 menit didangdutke, Mas. 1 detik. Eh. Gale isi. Oh,
sing nyenggaki wakil temen ya Mas Wahyu ya. Saget nyenggaki Bapak. Pak monggo nderek foto ngriku. Oh moten. Apapun momen Anda pasti lebih sempurna. Raja Wali Sound System. Sederek-sederek sedaya budhe dulur wedok ya Allah alhamdulillah minal aidin wal faizin nggih sedaya kemawon nyuwun pangapunten nggih budhe budhe selamat wis jam tak jujuk aku mau langsung digrujuk teh panas pokoke wis teh tubruk lah nggih langge ngetan tubruk ngulon tubruk panten pakde selamat. Nggih ngabsen sing ning ngarep. Apa sayangku? Oh iya. Iki Mbak Yuni ndi, Mbak Yuni? Mas Jati ndi? Lah kok tidur? Oh, apa njaluk tak susul, tak gugah. Lah nggih, Pak Dimarno. Mas Han, ya wis monggo pinarak lenggah. Pak Erwin? Lah, Pak Erwin kok duduk di situ? Ya. Pak Ju? Pak Juwanto. Oh nggih. Habis ini ya Pak Juwanto ya. Lah. Lah ya. Bu E ngersake lagu napa, Bu E? Bu E anak-anak. Rindu.
Yesus. Yening tawang ono lintang, cah ayu aku ngenteni. Pak Joko Martono, menika wonten ingkang nyenggol panjenengan. Dipun. Nggih, niki RICK Production, Mas Priyo Handoko sing nembang apik men suarane. Niki Pak Joko Martono, Mas Priyo asli mijil saking tlatah Klaten. Ugi panjenenganipun nyusangkan parang official. Menika nggih penggemaripun panjenenganipun Pak Joko Martono. Nggih, matur suwun. Kok kemen ora iki ya. Kopi pahit lho, pi kopi pahit. Pak Joko Martono suarane apik lho. Estu mamaos piambak lho. Lah angin iki lho streaming kok. Iso. Marang mega ingang koso sontakon swaraning reki mbok dicedhaki Toni. Kok Pak E, kalau cedaki ngano mundur terus sama mas. Penyanyi kok karo anu kok satru wae lho. Aku ki yo jek perawan lho, Pak. Ampun drek-drek. Nek ati-ati lho, Pak. Lu anake pun 6 ya. Jenengan? Nggih. Ajeng nambah apa piye pun monggo. Waduh. Pun kakehan. Monggo. Janji-janjiku eling. Sumedhot rasan tias ingsun. Neng layah lambang. Neng mas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Selindro co. Mangga buka celok nih. Yeneng. Ya mangga. Oh.
ngenteni bulan dadari. Dan nembolan dah.